Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasa lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan Sukalima, aku arep mbangun pawiyatan Karangkadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan Sukalima. Ora terus sampya ora. Bagong ki sebagai maha guru pawiyatan Karangkadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weh jaluk iki. Turnaina panalingane majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing lole Bagong. Wonten dawuh penemban. Malah saiki tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Sukalima. Ya ngono apa ora? Nggih penemban. Kula pengen sinau. Kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu. Wong ora duwe ngelmu, wong ora kedunungan kepinteran iku mung loropke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jeleh. Kula kepengin kedunungan ngelmu mula ning nggih niku kula niku wong sekeng wong ora duwe. Mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Sukalima. Ning nggih niku kula ora duwe napa-napa. Kula mung duwe niat, kula duwe krekat, kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Sukalima. Heeh, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji ya kuwi waton sregep sarta duwe krekat lan karekat jroning ati nggone kepengin gayuh ngelmu kuwi sangu ingkang becik sangu lan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu? Oh, saiki ora mung cukup kuwi Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh brana picis, butuh prabaya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mung sak kepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumahmu pawiyatan Sukalima iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan Sukalima. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Ning kudu mbok pikir, aku minangka dadi maha guru yang bakal menehi ngelmu karo kowe. Ning ngelmuku iki ya ora mung tak wenehke tok, ning ya kowe kudu menehi karo aku. Merga pawiyatan Sukalima iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ing minangka dadi srana pamulangan wujude ngelmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujude ing kudu dituku sarana dhuwit, ngono. Ora mung sampenakmu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya. Pawiyatan Sukalima kuwi ora gampang mlebu pawiyatan Sukalima. Pawiyatan Sukalima iki pawiyatan sing awet dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ngono? Ora sampenakmu dhewe, kowe ngerti? Weton pawiyatan Sukalima kuwi maragake etungen Werkudara kae dadi satriyaning praja ingkang ora bisa piye ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ingkang ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan Sukalima. Ning apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok? Ya ora, kae ya maringi apa-apa karo bapa gurune. Mula ora sak kepenakmu dhewe. Pranatan telung perkara ora mlebu kabeh. Siji, pawiyatan Sukalima kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa ming plola-plola ora dong. Ngono? Kuwi siji, angka loro. Pawiyatan Sukalima kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon terus sarupan kaya kowe iki sing arep nggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan Sukalima iki kudu duwe dhuwit. Ngono? Kudu duwe sangu.
Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mengingai-ingai. Piye. Hah? Gede-gedene kowe meng utang mrono mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk, kowe mati ngenes. Terus wis ora usah dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiatan Sukalima. Kabeh ora bakal iso kelakon. Lah momeng anake Semar kok kowe kepengin gayo pawiatan Sukalima. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiatan sing gratis-gratis kono. Sing ora bayar kono, sing ilmune mung ilmu maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiatan Sukalima, ngono. Kowe ora bakal iso bayar. Wis to? Petungan. Ibaratnya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wutong etung lintang tange kelakone jebak wurunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki ora bakal kelakon. Kowe iki dadi wong bodho ya bodho wae ora usah dadak gayo dadi wong pinter. Menawi boten dipun ngatenaken ndak Bagong menika tuman. Ora nyawang karo kahanane, ora nyawang karo githoke wong melarat, wong ora duwe. Lah kok arep gayuh. Dadi siswa ning pawiatan Sukalima menika ibaratipun cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wutong etung lintang tange kelakone cepak wurunge. Kula kok rumangsa mesake ya karo Bagong. Niat niku jane ya kudu ditanggapi nganggo ati sing apik lho Kakang Mremban. Ampun ming sak kepenak sampean dhewe sampean le nyuwara ya wah upama niku Bagong niku wani karo sampean wis dijangkah. Endho. Ya sampean senengane ngeyel kok. Nek Bagong wani karo sampean wis dijak gelut niku wau mergo sampean ling nyuwara ya nyocok ati tenan. Kajenge ora dingono ning kondak mremen. Bagong ditampa mergo welas. Terus engko gareng ya sinau. Gareng sinau teng pawiatan Sukalima, gareng ditampa mergo kula kali sampean welas. Terus mangke nek gareng Bagong ditampa dadi siswa pawiatan Sukalima, Petruk ya melu. Wah, sekolahan ketekan Petruk gareng Bagong apa kelakon sekolahan kok bendina gara-gara? Apa kelakon bendina sekolahan lagune ming mendem edokan? Apa kelakon ming tembang kangen? Ah, kula ora gelem. Sekolah niku dienggo medharke ngelmu kok ming dienggo podang kuning gundule atos. Samangke kados pundi? Sampun kajengipun nggih. Nek nganti Bagong meningke mboten trima. Mboten ajeng Bagong ora trima. Arep nggo garan kuwi apa? Arep nggo menang kuwi apa? Apa ping loro saudon telu saurupane kok arep ora trima. Upama arep ora trima ora Begawan Drona. Sing belani Begawan Drona wong pirang-pirang. Oh, nggih sampun. Nek ngoten, monggo Dipatih tuwi dhateng pawiatan Sukalima. Monggo kula dherekaken bangsa borong. Indahipun pawiatan Sukalima kula borongaken Bapa Menembantu. Oh nggih nggih ngesraken dawuh.
Penyakit kowe. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngias karo Bagong dume Bagong wong kere gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kok napuk cangkemmu kowe? Bebles tenan. Ora wangun diko patulajan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu ki aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere ki ya duwe hak golek ilmu. Asu kowe. Penyakit. Lara. Munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit. Setan ratatanan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Tendangi sisan kowe. Tanggep kowe durna kowe. Penyakit ben ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ha iso cekel polisi aku nek carane. Ngrusak traffic light. Kok ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ora duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong melarat kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Kok le banget beda-bedake. Banget kok le beda-bedake. Lara atiku. Nek aku ora tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjangkaku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ngelmu tak nggo minteri wong bodho, tak nggo ngapusi wong bodho ora. Men tak nggo sang uripku ki aja nganti diombak-ambek karo kahanan. Mbok ana wong sing digdaya mbantu karo Bagong, anak aku sambat Gareng Petruk. Mencok padha petuke. Padha kocluke wis ora ana blas ora ana sing iso tak ndelke. Semar ya kok nek tak sambati, kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi Mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa mbok paring pepadang tumraping Bagong, Dewa. Iki Bagong to? Weh. Iki rak Ndara wis anggene to? Iya. Lah ya sing apik. Ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok, empone wau. Lho. Ngajenono. Oh iya, Ding. Tak jebole saiki wis rusak kok. Weh. Menungso ra dadalan kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah kula nek crita lha niku ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Ngastina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi siswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wo ngono to? Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syarate wong mlebu pawiyatan Sukalima siji, wonge ora kliwat umur. Loro, wonge ora kena melarat. Telu, kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong melarat, wong ora duwe. Terus esuk nek aku butuh dhuwit, butuh dienggo wewangunaning payatan Sukalima supaya ngrembaka, kabeh siswa dijaluki iuran, kowe arep bayar nganggo cengelmu ki kok ngoten niku. Lara ati kula. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora mung Sukalima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ning kula berkaca le.
Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Perwitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng harian Ngamarta. Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Perwitasari, mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae. Setemene isih ana dongeng liyane. Lah terus kok Ndara Janaka nggih mlebu Quran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kuwi ora kok Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prigeling Jemaring karo ingkang aran Bambange Kalaya. Tumuli nalika semana ditakoni karo Begawan Durna, yen to Kalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bektining Kalaya karo Begawan Durna, ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Kalaya ali-ali ampal diwenehake. Neng ditugel drijine Kalaya tekaning pati diagem Bapa Janaka. Mula drijine Bapa Janaka kae ana 6. Wah. 6? Iya. Wah. Lagi niki lho ngerti critane sampean. Salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jenthik kae setemene drijine Kalaya ning wis dat nyawiji marang astaning Bapa Janaka. Oh, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna, nanging kuwi akal iciking Begawan Durna. Mula aja banget-banget kowe percaya marang pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah, untung rung mlebu aku. Untung rung ospek. Nang nganti wis ospek cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe mung pawiyatan Kayangan. Munggah ning Kayangan. Kowe sinawa ning kono. Nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, lho, nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik, nek nganggo tembung sing apik ora kena mongko kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sak karepmu. Siap. Munggah teng Kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke nek pun lulus kula napa? Diwudani. Wisuda. Oh, Nding. Diwisuda. Iya, heeh. Pun nggih nganten mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng. Monggo kula dherekaken dalah wis asik iki.
Narada dedali ketunya kaleweran gender mungging samudra laya awar kan sang marudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe iki lak kok dadi Bagong sawanane ing Kayuwangan nggih Bu Kulun kemarang kula ngaturaken sembah sumenging mambek kula kunjuk Bu Kulun ya lun tampa pengistulun tampanono ya Bagong kula pun dinggo jimat paripe dayanan ing kasantosan karo sapa kita niki kalih Ndara Wisanggeni lho Wisanggeni uga sawanane ing Kayangan iya kek aku ingkang sowan ngaturke bakti kunjuk kakek Narada ya ulun tampa pangestu ulun tampanono ya Wisanggeni ana apa Bagong Blaka Suta cekaos mboten ajeng kula rembag mubeng minger sing mboten cetha ning niki langsung napa sing dadi poking wigatine ya kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan Kayuwangan Suralaya lho pawiyatan Kayuwangan Suralaya kuwi ingkang dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Wo ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita ora dudu turun dewa, kita dudu turuning Bathara. Muduna ning jagat mengko mundak diusir dening para dewa iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa Bagong. Kowe dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok jelas merga sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos weteng kose. Kose aja ndur kaya ngono. Ayo wangsulan. Kae Sang Hyang Esmargi. Ngawur. Ismaya. Cerita sing wis wantas sumebar saindenging Jagatraya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak endhog. Endhog kuwi dadi 3 putra. Siji kulite dadi ya kuwi Teja Mantri. Terus kuningane dadi Ismaya. Terus kuningane dadi Manikmaya. 3 kuwi tak andani. 3 kuwi sing iki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Hus. Sembrono ki ulun ki beda. Nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa udu? Iya nanging sejatine kita ki duwe ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa ditenono. Aku ngamuk nang Kayangan. Nek tak tampa slamet kowe sak keluargamu. Wah, lah iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan Kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Ento ora. Perkara aku saben sasine kon bayar wis to rasa kuwatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagat Girinata. Satakon-takonan. Tak tampa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun. Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. Gene meng guru.
Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Bathara Guru iki sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dik Manik iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya, nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae mengko Mas Manik wis nerima kok. Yalah ijen. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kuwalat piye? Wah, iki lek ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, arugi lek ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kok ora tampa titen. Bagong sabar. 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 Ulun tampa. Syukur, lah ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya mboya kena mangan woing dami. Oh, siap. Kula mboten beto padmi. Woing dami. Oh, nggih, woing dami niku napa? Ya beras. Manaming pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke, ra masalah. Nameng peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula, iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincur saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko yen wis paripurna nggon kita sinau ning pawiyatan Suralaya, kita dikeparakake undur ana ing jagat, ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, sago. Ing sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka pawiyatan Suralaya kepiye carane nguncatke nyawa. Ki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau ora wis. Wis kana mlebu iki mau ya dinggo. Ben kowe iki madhep-mantep. Ndara wis anggeni piye, Bagong? Kula dintosi nggih. Iya wis aja kuwatir. Tawat-tawati saksuwene kowe ngangsu kawruh. Mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku. Nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan, iya sing ati-ati. Ndak selak diabsen. Iya. Pun kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih, matur sembah nuwun Purna. Lumampahing wanci kaya anut kedheping netra. Nalika semanten wis dangu ki Lurah Bagong ngena necep ngelmu wonten ing pawiyatan Suralaya. Kocap sumebar wonten ing jagat. Wis purna ngena anecep ngelmuning para Jawata ki Lurah Bagong. Satemah winisuda dening sangganing para dewa. Dadi horeg jagat sami danget ngumandanging wisudaning ki Lurah Bagong wau. Kocap
Ndek Pate. Layang-layang kabar pundi-pundi sami ngabaraken nek Bagong pun purna nggih necep ngelmu malah sajake pawiyatanipun boten pawiyatan baen-baen. Lho. Pawiyatan kayiwangan Kakang Mremban. Lho. Wah, ladi tolak ning pawiyatan Sukalima malah ditampa. Di pawiyatan kayangan mongko kuwi pawiyataning para Jawata. Pawiyataning para pinter, pawiyataning para her-her. Ingkang pancen wah, ngelmune ora iso diungkuli, Dek Pate. Lah pripun? Malah sajake Bagong kaya nyolok mata paningaling para-para ingkang sami lenggah wonten ing pawiyatan Sukalima Kakang Mremban. Oh, wis ora pati nduga mana. Aja nganti ana ingkang ngesorke kekuwataning Bagawan Durna. Aja nganti ana ingkang ngalahake marang kepinteraning Bagawan Durna minangka dadi mahaguru ning pawiyatan Sukalima. Kepareng sampeyan Kurawa diketapke. Arang kadempel dibiyuki Bathang Saita Bagong golek dipateni. Oh nggih, monggo kula dherekaken Kakang Mremban. Didem madaning Karang Kadempel. Gegawangan wonten ing padane netra ki Lurah Semar Badranaya. Amung citraning ingkang putra ki Lurah Bagong. Angrantu dhateng sowaning ingkang putra. Bocap dadak sakuling mangke dadya geger sangya para kawula sak Karang Kadempel. Samyalok yen to ki Lurah Bagong wis kondur marang Karang Kadempel. Dadi guragapan penggaling Lurah Nayanta kanjele karuna risang Esmaya wau. Anakku wis bali Bagong. Bapak. Bapak. Kowe pancen senopati. Ora mlebu malah kena tekdon. Tekno apa tekdon? Tekdon. Bagong. Pak, sandangamu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Busana wisuda. Heeh. Aku wis diwisuda kanthi nilai ngemot. Kumlot. Nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan kayangan, Pak. Aku saiki gelare ya Mahaguru, Pak. Wah, syukur Gareng Petruk iki dadi conto. Nadyan wong sekeng wong ora duwe, ning waton duwe niat, duwe tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Sawangen. Adimu wis duwe titel. Heeh. Aku wis S3. Wah. Wah. Syukur. SSN. Hah? SSN. Apa tuh? Susena. Sarjana seni Weh, syukur. Kuwi ora gampang. Kudu deskripsi, Pak. Apa? Deskripsi. Nulis akeh kuwi lho. Skripsi. Ora deskripsi. Wah, kok petok. Skripsi, Pak. Aku nulis tatanan baru dalam dunia pandemi. Pandemi, Pak. Lolos aku entuk biji. Pak. Aku ndek cita-cita, Pak. Cita-citamu apa? Cita-citaku. Mbok ora kowe iki wis duwe titel iku ora sok sembrono, Gong. Duwe titel iki ora kena lucu. Waduh, anak ora usah titel wae aku.
Aku ki wonge sembrono ya ning pintere iki diketokke. Aku ndek cita-cita pengen bangun pawiyatan Karangkadempel. Pak, Bapak mengestoni ya, Mir? Tak pengestoni ora piye. Tak pengestoni. Matur sembah nuwun, Pak. Iya. Ning akeh sing wong ora seneng gandeng kowe iki. Ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe gegayuhan pengin bangun pawiyatan Karangkadempel. Contone wis ketok ngeglo sumebar. Aku dhewe krungu. Sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan, kowe pengen mlebu ning pawiyatan ngendi? Sukalima. Lah, sing duwe Sukalima sajake ora seneng nek kowe arep mbangun pawiyatan Karangkadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan Sukalima. Mula terus sampyak awur-awur goleki karo kowe, kepengin mateni karo kowe. Weh lah. Durna. Heeh. Utang loro, nyaur loro, utang wirang, nyaur wirang, Pak. Wah, wis. Pripun Den kula dibantu, mestine kowe bakal tak bantu, ora usah kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi mahaguru merga wis weton pawiyatan Kayuwangan. Aku yang bakal bantu karo kowe Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning negungke karo akehing Sata Kurawa. Maju. Aku manjing ning awakmu ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal terdas ditamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati merga saka aku. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan Sukalima, aku arep mbangun pawiyatan Karangkadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan Sukalima. Ora terus sampya ora-ora. Bagong ki sebagai mahaguru pawiyatan Karangkadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weh jaluk iki. Kakang Penemban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukalima karo jenenging pawiyatan Karangkadempel. Nggih diundhake carane memulang ngelmu sing pancen murakabi kanggo para siswa. Aja kok sampeyan gunake cara-carane wong ora bener. Adu atos sing balung kuleting kulit niku nek cara kula ora gathuk ora mathuk. Ngeten Dek Patih. Nggih, wangsul mawon Dek Patih. Monggo Kakang Penemban.
Bagong piye? Pun kentas, Pak. Pun kula kandhani nek saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa, Semar? Anak kula pun diwisuda. Pun rampung gene necep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayiwangan. Lho edan. Lah yen ngono aku melu mangayu Bagya. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Ning sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh kuwi. Apa kon pinter terus atene ora gayeng. Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Nggih. Niki manut karo Sutradara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karangkadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese sinten kemawon mboten ngemongaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejarakan jalma wanan nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karangkadempel mriki. Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih nengenaken ngelmuning tiyang gesang saha dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lair batos kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu agami. Niku sing ajeng dilakoni dening anak kula Bagong. Werkudara piye? Sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk Koko Prabu. Yen to pancen mengkono Bagong rungokno dawuh Nata Ndarawati. Tak pengestoni anakku sarujuk muga-muga ingkang pawujud